Salli wa sallim.
Oh.
Asatid, murid, sedoyo derek, warga, tanggi, konco, jamaah, ingkang sambel wangsul nasane Allah, maafir lau ma'afi wa'alamu ya Allah. Al-Fatihah. Ingkang sakit, mugi paring saras, selamat dunia akhirat. Sedoyo sejauh kula kalih panjenengan mugi-mugi dipun Allah Ta'ala menjang mugi pinaringan khusnul khotimah indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Mugi paring kesempatan saged ziarah kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, hamdan wa syukran liman qala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahu al-'alim. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'da. Ilahi ya Allah, anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tina mahabbatak wa marifatak wa mahabbatan nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ja'al khaira umrina akhirah wa khaira a'malina khawatimah wa khaira ayyamina yawman al-qawm. Wa nukila fi urdatil madih. سريت من حرام ليلا إلى حرامي كما سرى البدر في دجم من الظلام وبيت ترك إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرى ولم ترمي. Maulaya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khayri khalqi kullihim huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu li kulli hawlin minat ahwali mugdahami ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma mada ya Rasul al-Karami.
kiai, poro asatid ingkang dihormati, hadirin, poro bapak, poro ibu ingkang kawula hormati. Alhamdulillah wa syukurillah pada malam hari ini atas berkat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kula kali panjenengan ditakdir kalian Allah Subhanahu wa taala bisa bertemu dalam majelis yang mubarak wonten Masjid Nurul Hidayah dalam keadaan sehat wal afiat. Mugi disaringi maunah, disaringi hidayah, menyang kula kali panjenengan pinaringan husnul khatimah indal maut wa rahmatan ba'dal maut. Amin Allahumma amin. Salawat serta salam semoga tetap terlimpah kepada junjungan kita semua Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala ali wa sahbihi ajmain, amma ba'da. Seminggu ingkang kepengker kula di SMS kali Mas Agus menika dikengken kapure untuk mengisi sok mikrot di Nurul Hidayah. Kula tanglet tembun dini akhirnya di Sherlock kali Mas Agus usungnya Sherlock sak dingin Sherlock tiga kesasar. Kula delok Sherlock kula takok akhirnya fillah Bang Yus nih. Bang Yus pundi bangenane? Masuk aja Ustaz Gang Macan. Sebelah ndi ono macane? Wah, perlu dikawal Ustaz. Arealnya seperti sirkuit Mandalika. Mandalika. Alhamdulillah. Niku sampai teng ndi. Kula imut saya masih ingat. Ternyata saya pernah ke sini. Kau kalau sanjeng mboten nate mriki, tenan mboten. Kula nate mriki kali Mas Agus. Nyolati murid kula. Saya punya murid wafat itu Mu'alimat, ya. Soalnya disolati di sini. Murid kula niku. Iya, insyaallah di sini ya. Kula eling masyaallah, kula tau nyembayangi jenazah. Masyaallah. Monggo. Arani pinaringan husnul khotimah. Amin Allahumma. Kula kabure saya disuruh mengisi sok mirat mriki. Semestine dengan paham sing ngundang kula niku paham. Ustaz Reza niku nek ngaji laris. Nggih, ngapunten. Kula niki laris, Pak. Terus terang laris. Kenging napa kok laris? Krono sing cepete. Mangane laris. Oh, manten Ustaz Reza wae. Pokoke nek Ustaz Reza 5 menit buyar. Saking laris. Enggak mungkin. Kulo ngaji buat nanti lami. Kulo ini ngaji buat nanti lami. Tapi nak ngajak ngaji kitab, rong jam buat nongol-nongol bukan ini. Nek ceramah buat nanti suwi. Nek kadi wonten kitab ini kulo senang. Masya Allah. Kulo niati hormat dan banjir dengan setuju. Ngabun ten. Sak niki sampun tanggal kali dosa pak guna. Itulah suwinani oleh Jumat ini. Saya ini kulo malam Senin gini. Niku ono sing ngitung niki termasuk 20. Sing ngitung his rukyat niki 19. Ngapun tadi. Awal Rajab. Rajab niku para hadirin, para bapak, para ibu. Namine istimewa. Dalam kitab Al-Hunyah Syekh Abdul Qadir Jilani niku huruf ra jim ba ra jim ba Rajab. Tapi ilat Jawa Rajab. Wah, ini ilat Jawa. Kula niku nate, Pak, matur tunggal tiang di sini ini. Gara-gara ngeten. Mbah, kula ajeng rabi. Kula rabi niku terus terang, kula rabi niku Rajab. Kula rabi Rajab. Kula ajeng rabi, Mbah. Kapan kon rabi? 28 Rajab, kula eling kon 28 Rajab. Terus sing ngeten. Kon nek rabi aja Rajab. Ngoten, Senin niku. Lho kene opo kok Senin niku? Rajab niku mingkem.
rejep lak mesti mingkem. Nek gak mingkem ya dah iso kudu rejep lho ya. Rejep niku mingkem. Ya kenging napa nek mingkem? Nek mingkem kok rezekimu melok mingkem jarene ngoten. Waduh niki soron. Kula mboten percados. Wah mboten. Hoak niku. Biyen durung hoak. Hoak niku. Rajab itu terus Syekh Abdul Qadir Jilani ra rahmatullah jim judullah ba birullah api tok wani Pak ra rahmate pangeran jim lomane pangeran ba apiane pangeran Allahumma shalli Muhammad. Nah, bayangkan Pak iki api-api pangeran ulun iki. Makanya sampai sing akeh jalu sepuro. Nggih, makane terangkan Rajab Syahrul Istighfar. Sing akeh maca istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana ala ahdika. Wa wadika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sanatu abulaka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba la yaghfir dhunuba illa anta. Iki sing iso RSD kula njajal ibu-ibu kok jak ngono mulut wae Allahumma ngono tok ibu-ibu terus hak nek kula kula tulis biyen kula tulis kula waca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sara'tu abulaka bi ni'matika 'alayya abu bidam bi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta iku namine sayyidul istighfar napa sayyidul istighfar gustine istighfar dawane kan jenenge ngeten Pak teng Tirmidzi niku nek ana wong maca dalu mantun maghrib maca kok mati sadurunge subuh ahlul jannah enak ora enake opo sare iki kan jenenge Nabi dawuh nek ana wong maca isuk mar subuh mari maca pisan kok durung sore mati ahlul jannah Allahumma shalli Muhammad. Nek teng kitab Kanzul Najah wa Surur maca telu-telu nek kula Tirmidzi pisan-pisan lah pokoke mari subuh pisan mantun maghrib pisan. Makanya kalau ngaji teng pundi-pundi maghrib, kalau jak moco bareng-bareng. Sebab kenapa? Nek moco niku ahlul jannah. Sebab ini omong recep nih. Makanya nek sakit, diwoco. Nek gak apal ditulis. Nek isok dilakukan aku arek cicili. Allahumma anta rabbi ala ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka ya Allah kula nika kula jenengan Gusti wa ana ala ahdika kula melok janji jenengan Gusti ah ya Allah kula ngakoni dosa kula kathah Gusti kula ngakoni amalan kula boten kathah Gusti ya Allah ampunilah kami makane niku nek saged Rajab Syahrul Istighfar makane ngapunten nggih kibun Rajab rok jimbak niku api-api dok. Makanya kalau mboten masuk nih ngomong Rajab niku rezeki ini mingkem mboten. Ulama yang lain Rajab disebut Rajam. Rok jim mim Rajam. Napa Rajam niku? Allah niku ngerajam nglempari setan nglempari nafsu supados mboten ganggu tiyang mukmin mboten ganggu aulia-aulia Allah. Ini Rajab. Mulane istimewa nih Pak, makane sampean sing temenan iki. Rejeb niki sing temenan. Makane kula kadang nggih sekali-kali poso lah. Masuk kula ini seneng nedoh, kula nedoh niki seneng Pak. Kula seneng mangan,
Kadang-kadang kula niku biyen puasa tapi sesuai ah golek ganjaran mangan wae. Kula mboten tega nek ana njak mangan saestu. Kula ngaji dina Kamis niku teng ngiri teng dhuwur. Yang njak mangan. Nek kula mboten nedha saya. Tak mboten enak ngene. Kadang-kadang ngaji teng Ustaz Mukti niku wong wis ngelengser. Jam 3 wis masak. Ngapunten, mong nek adik lengser amar subuh jam 3 wis masak. Segone wis mateng. Mari mar subuh digok nang masjid. Misalnya kula poso, genak-genak nawa. Wis jelas mangan wae. Ustaz poso, mboten. Mangan monggo. Ha niku. Makane wae mbledas darno wae pokoke. Jelas jelas. Jelas oleh ganjarane. Nek poso durung mesti wae. Poso mangkel, poso rasane wong. Nek niki mangan wis jelas oleh berkate. Nomor loro oleh ganjar Allah sallallahu Muhammad. Islam iku it'amut ta'am, Islam mung kei panganan. Saestu, Pak. Bukan karena apa-apa. Masih kula ngoten ya ono rezeki ae mangan. Nek kula seneng ngejak mangan. Sebab kula enggak ada kanca saya ngejak mangan sedoyo. Den bakar metal, bakar niku ngejak mangan wong, Pak. Ngejak mangan wong. Ngaji wong 500 mangan kabeh. Senajan lah rawon iwak tempe. Kula nate teng Abah Anom, sawan teng Abah Anom, teng Surya Laya. Petung bis, mangan kabeh, sop iwak kerupuk, mboten masalah. Penting mangan. Wah, tuh. Kula enggak ada tepangan tiang estri. Benono tamu, kenal gak kenal mesti mangan. Lu asik nih, ngancani wong ini enak, timbang wong medit. Lu sak estu nih. Kula mangan, Pak. Pokoknya mangan. Yai mufti nih kuwi, senengane nedo. Lu sak estu. Kula niki murid Pak Ati. Kalau ngaji Tirmidzi muwatta, ngaji muhadab gede-gede itu tempat itu. Ini aku udah ngajak mangan, mangan enak, ngoten. Teng rumah sakit itu ICU, ICU. Mari waktu di ring, ya mufti ini. Mari kalau teko seneng, diceluk lo. Rik, yang jeluk lo Arik, Rik. Nah waktu, kan gak usah tuh, gue tenang saja ya. Gue satu, saking senengnya mangan. Kenapa? Nek wong mangan enak mesti ngomong alhamdulillah. Ngopi enak alhamdulillah. Sampai ndak ngopi enak. Tok wae sampe iki. Saestu niki. Dadi paling nikmat niku nedo. Nek kula balik ganjaran nedo jelas. Ah, makane mangan bareng-bareng mesti paling istimewa. Syekh Maliki niku guru Ustaz Tamim. Guru Ustaz Umar niku ngoten. Kayak nedo. Kalau kalau saya maliki malam 15 tembok mangan tuh kalau be, es tuh buku kalau saya Ahmad mangan tuh, karena memang makan itu adalah kalau nemu teng Riyadhus Shalihin ya tadi. Inna Allah la yardo anil abdi ida akal al akalah fayahmad Allah, wa yashrabu syurbah fayahmad Allah. Gusti Allah gus sawenang, ini ono wong mangan panganan. Mari ngomong ya tadi. Alhamdulillah, sawan dengan Gusti Allah. Sampean tingali. Sampean sing seneng bal-balan. Mezut seteni. Ozil. Yo, Ozil. Ono jajan dibuak long-long tek nang pinggir lapangan, dijopuk diambu. Masih ada yang diambu. Ojo ngilok ono panganan kon. Orang kaya dan orang miskin itu adalah yang tidak berbeda masalah makanan. Wong melarat ambek wong sugih padha butuh mangane. Bahkan wong melarat mangane luwih akeh tindhambang wong sugih. Ngene opo nggih? Oh nggih. Wong sugih ate mangan ditimbang 500 gram aja akeh-akeh, diabetes ngoten. Ate mangan asam urat ngoten. Nek wong melarat mboten. Iwake didik segone mumbluk. Lu ngoten yang ngapunten segontek embo maning. Iwa si ono, masya Allah. Maka nih, Gusti Allah angke rezeki pangan rong melarat luwe akeh dini mbak wong sugi. Allah masalah Muhammad. Sama ini tuh mawon berase sing di pangong melarat yang wong sugi. Akeh pun diterasi. Akeh wong melarat. Ngombe ini akeh di. Akeh wong melarat. Ombak ngombe dok wahai. Lu saya itu. Ini ku nikmati pangeran lah. Noto nih. Maka nih masya Allah. Makan ini Allah senang sekali kalau ada orang makan itu kemudian memuji alhamdulillah
Dan juga punten Pak, niki kalau nyoton nih, wong nek mangan, panganan itu disyukuri, dadi awak, gak ngurusak awak. Kalau nanti semerap piyambak, ono wong ahli gak ngerasani panganan, gak ngerasani wong, 10 tahun jasadnya si utuh. Lo semerap piyambak? Ya soalnya kau sih sanjang, gitu si utuh ya, gitu. Lo parah nih, sehingga di uburan apa? Bener tadi itu? Bener. Kafane utuh, wongnya utuh. Napa amaliai mboten nate ngilono panganan. Dak tahu, Pak. Atos dak pangan. Gak gelem dideke. Gelem dipangan. Dak usah dikomentari. Sing paling elek wong sing kakean komentar. Garing, sing goreng gak tepak, tapi entek. Wah, iki. Lengseran wis gak masuk, tapi telas. Masya Allah, niki paling jengkel makanan ini. Nek sakit sampean ngapunten nggih. Pun ngilono panganan. Wis niki oleh-oleh rejeki niki aja ngilono panganan. Wis bismillah. Sebab itulah yang membuat kita termasuk ketika orang meminum minuman, sampean kayak wong ngombe kelegen, dekek gak gelem. Aja ngomong ini. Ah, sing gawe ngombe teh kepin rabi ngoten. Iki no, gara-gara kelegen, buatan usah. Kelegen tambah banyak, buatan purun diteke. Kopi pahit masuk, negak diteke. Sama syukur, alhamdulillah. Makanya Rajab ini adalah bulan kita mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngene api pangeran teng mriki, Pak. Rahmate Gusti Allah nggih. Mari ngoten lomane pangeran nggih. Jujurullah, jujur iku loman. Mari ngoten birrullah apike pangeran nggih teng bulan iki. Makane sampeyan sing syukur nang Gusti Allah, sing akeh njaluk sepurane marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nek mbun mundak. Aku kula maos saraita min haram niku burdah bab masalah Isra Mi'raj. Lah saya tiang maos ayat Alhamdulillah nasyaul rajim bismillahirrahmanirrahim subhanalladzi asra bi abdi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haula linuriyahu min ayati innahu samiul basir. Kula nukil dugi bertahwa saraita min haramin lailan ila harami kama saral badru fi tajim minaz zulami wabi tatarko ila anil taman zilatan minko bikau senilam tudorak walam turami. Masya Allah, ini kenyataan sami perjalanan pun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dimuliakan kali Allah Ta'ala, diperjalankan di satu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Masya Allah. Kemudian sampai Sidratul Muntaha diparingi oleh-oleh rupane sholat. Terusnya teng kitab Jalalain wonten sarai namanya Tafsir Sawi. Ra'aitu al-malaikah yusabbihuna la ghair ayarka'u la ghair. Wonten Kanjeng Nabi dawuh, aku pas poye tunggal nang langit ketok malaikat kan. Ono sing maca tasbih tok. Subhanallah, subhanallah. Masyaallah. Malaikat niku nek nyinggung awak dhewe niku saestu-estu, Pak. Teng kitab Mukasyafatul Qulubnya Imam Ghazali niku. Malaikat ada yang diciptakan oleh Allah untuk membaca tasbih. Kapan? Ya mulai diciptakan sampai engkin. Ajeng kiamat. Niku dipancet. Hanallah. Luwih dilalah. Pas saya kia ati kiamat ditangeni wis wis mari. Mari ngomong ngeten. Subhanaka ma abadnaka haqqo ibadatik. Subhanaka ma dzakarnaka haqqo dzikrik. Subhanaka ma syakarnaka haqqo syukri. Niku dungane tokan sa'i. Sampe nek sa'i maca niki. Sa'i ku Pak mlaku teko Safa teng Marwah, sampe nek cak Agus iki. Boleh Safa Marwah iku 500 meter.
Marwah Shofar 500 meter. Salah satu doanya baca itu. Mocone iku puterane ping pitu, berarti 3,5 kilo. Malaikat iki mocone iku, Pak. Awak dhewe dikon mocone iku niku itungane ngeten. Malaikat mulai diciptakan pertama sudah membaca tasbih awal ibadah sampai terakhir. Lho, sing ngomong ngeten, Gusti mau suci panjenengan nggih ngapunten. Kula mboten saged tasbih kados dengan perintah. Saya tidak bisa menyembah kepadamu seperti yang engkau perintah, padahal ibadah terus. Nek sing ngono ku sing ngomong menungso pantes kula kali panjenengan. Lho iki malaikat sing ibadah terus lho. Ngomong ngono lak nyinggung awak dhewe. Awak dhewe lho sedina pirang jam ibadah. Sampai sembahyang kali kula niku pirang menit, Pak? Saya tahu ta sampean sembahyang sampai ngantuk-ngantuk. Mboten tak ngerti. Nek nang Nabawi, mesin Nabawi niku sembahyang sampai ngantuk itu biasa. Oleh terawih gitu, Masjid Nabawi. Momen seminggu tahajud, isok goyang-goyang dewi ini, Pak. Gak tahu nangkin ada ini, gak tahu. Isok ini, Pak. Ngamut, makanya kalau mau temani, sembayang nih sore karpet, mau temani. Karpetnya meriko nih, bu. Nih dintik, gue isok harus ngelayang nih. Jadi isok tuh isok ambek goyang-goyang di maren nih. Adik ini sore AC, Pak. Mah, nih pinggir AC. Waduh, ngantuk. Dan terus sembahyang teng Nurul Hidayah, Nurul Karomah, masih tahun no AC ini. Nek traweh, sikir ngeten. Soalnya kok senam. Teng mereka mboten, Pak. Teng mereka yang jadi mau matuk. Masya Allah. Traweh ini rong jam. Itu. Gue sembahyang tahajud rong jam. Petang jam. Ngedok, waduh. Itu baru terasa, ya Allah. Seperti itu. Dilalah malaikat yang beribadah tanpa henti memuji kepada Allah. Maha suci engkau ya Rabb. Kula mboten saged ibadah kados sing jeneng perintah Gusti. Masyaallah. Enggak masyaallah. Kula golek ganjaran sembahyang gak iso. Tapi kula tetep sembahyang. Tapi ngandalno sembahyang mboten Gusti. Makanya ana donga Allahumma inna maghfirataka arja min a'malina wa rahmataka awsa'u min dunubina. Ya Allah, ampunanmu lebih aku harapkan daripada amal-amalku. Gusti, kula mboten nyekali sembahyang kula, kula mboten nyekali poso kula, mboten nyekali ilmu kula mboten, Gusti. Sing kula arep-arep benjang ampunan jenengan. Kula ngaji nggih, kula ngaji. Kula sembahyang nggih, kula sembahyang. Tapi kula mboten nyekali niku, kula nyekali rahmat jenengan. Kula nyekali ampunan jenengan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampai cekeli ini, Pak. Saya mulai. Ojo nyekeli sembahyang. Sembahyang lakonono. Sodako lakonono. Nulung wong lakonono. Tapi ojo dicekeli ini. Ojo diling-iling. Saya itu. Kalau aku nanti, Pak, numpak pesawat. Waktu itu kate, kate Pasifik. Hongkong. Hongkong. Nah, Hongkong itu. Pas Hongkong. Pramugari ini putih-putih. Masya Allah. Didelok niku kini poso. Gak didelok niku gak jilbaban soalnya, Pak. Lho nggih, kula nek kate, Pak. Kate nek sampean pesawat Garuda umroh Ramadan jilbaban kabeh. Engko nek gak poso jilbabe dicoplo. Lho saestu. Tapi nek kate Pasifik mboten, bongkem mboten, Pak. Wis repot iki. Dilalah nawani mangan, Pak. Niku kepulangan sudah. Ngomong ngeten. Food chicken or rice, chicken or pasta. Chicken niku ayam, pasta niku kados pasta ngoten, Pak. Terus jajan ono napa niku kados seleni ngoten pasta. Lah kula niku kabeh wong Indonesia milih chicken kabeh, pasta gak biasa, pasta gigi tambah kaget mangan pasta gigi. Niki pasta niku roti pasta. Chicken. Lah chicken ini kuntek, Pak. Ono wong ditakoni situ. I'm sorry sir, bahasa Inggris, Pak. I'm sorry sir, what do you want? Chicken or pasta? Meneng wae. Chicken or pasta meneng wae. Akhire kula mboten enak. Pramugari kula sanjangi. I'm sorry miss, can I help you? Barangkali saya bisa nolong sampean. Please, answer it. Tolong tanyakan orang tersebut. Tak ketemu bahasa Inggris. Chicken or pasta, kalau pikir bukan orang Indonesia. Do you want food? Chicken or pasta? Menengwai.
Kula jak basa desa kene. Pak mau makan, bareng ali, Bob ngapunten, Pak, repot. Sampe ketemu wong Thailand, rupane padha. Dijak ngomong kok gremeng dhewe ngene lek. Nang rat-rat ngono iku wong Thailand repot kabeh. Tak kok jak ngomong repot. Kula jak ngomong. Pak, mau makan meneng wae. Kula pikir. Basa Jawa. Jenengan nedo, meneng wae. Terakhir, ngakan. Dari mana? Nasek, maren. Nasek. Yo, waduh. Oh, cuma duro lagi. Nasek. Ajem gula waren. Ajem. Mangan aja. Okey, mangan aja. Mangan. Alhamdulillah. Ini kocok. Jadi ini pramugari gitu. Hebat. Tapi ini, wawan ini 5 bahasa bisa. Ajem tadi. Eh, you want chicken tadi. Wah, chicken, insyaallah. Thank you, sir. Oh, thank you. Sir, iso ae, sir. Lho, ini kejadian di pesawat. Ya Allah. Liku nulung, Pak. Kalau boleh sing bagian ngono mawon. Ngene ampun ten nggih. Sama sembayang. Tapi aja dicekeli. Nulung wong mesti sampe kudu nulung wong. Kula sampe ngampun ten nggih. Ampun Mas Agus. Kula niki punya ideal, cita-cita tinggi saat saya sendiri. Saya tapi tidak muluk-muluk, tapi kalau mau kerawat, kalau bini orang mau ngaji, kepingin dong ngaji, kepingin saya istri, opo ini. Tahun 96, putrane putuni Yehozin Tanggulangin, Gus Aflah niku haji. Gus Aflah haji, mantun haji 95 niku marani ulo. Cak, aku tuh kau Abu ya, saya Malik ya. Jadi gue diganti Alawi, masya Allah, saya senang ya. Aku dikon mijeti ya. Dikon mijeti. Mijeti sapa? Abuya. Ketika itu kula Fatihah langsung untuk Abuya, gurune satu mar niku, gurune satu amin. Al-Fatihah damel saya maliki Fatihah. 96 saya mesti ngaten. Kula kepengin yo oblong kajir. Nek apa tobo iki. Wis sak iso, wis gak mikir nyambut gawe. Akhirnya kula mulang. Saya ketua saya takmir di Masjid Agung Sidoarjo. Akhirnya kalau ditakdir pindah Gresik, rapi Gresik. Dilalang apa itu? Ditakdir haji. 2002 saya haji. Dan yang saya istimewa ketika itu ngapun itu, Masya Allah. Ketika haji 2002, dipanggil oleh Abu ya, Syekh Muhammad, Syekh Maliki. Moro Sepah dipanggil, kalau kan ngawal. Lewat Ye Mufti. Ye Mufti tidak dipanggil, tapi kalau dipanggil. Wahai itu mereka. Syekh Maliki, jalan pijit kulo. Tadi Fatihah kula sing 96 niku, Fatihah sampe mulya kula pin mijeti Abu ya, saya mandi. 2002 sikil ditekno ini. Lho, dari Tirmidzi Nuri. Cacake Ustaz Amin, cacake IP ini. Sat mijeti, tak mijeti. Tangan kula sik kuat-kuat tangan kula niku biyen. Saat niki kak mek nyemes tok nyepin tok saat niki. Saat niki nek kula nyepin kali. Kok cekel. Kula pucet jingkat. Jare ini Nuri. Ustaz ojo banter-banter sampe niku. Saking senenge kula niku lho. Fatihah disambungno pangeran. Wong sing njaluk pijet awake dhewe. Kok pijet? Ya Allah. Nah, ketika itu mah kemudian, ya Allah. 2006 kula haji malih. 2009 kula umroh. Umroh terus sampe 2009 boten leren. Dan kula minta nek ngajak kula poso wae, liyane poso mah. Alhamdulillah. Maknane ngeten wae. Langsung mari. Ketika kita punya keinginan, ya. Salah satu kulo niati kulo nulung wong. Saya sekulo niati, kulo sampai di sini satu umat. Ustaz, sampean wis gak waya umroh. Umat ini sampean tinggali wae. Poso sampean tinggal. Kulo wara, Ustaz, nek poso kowe arek-arek nom munggah. Kulo mboten munggah. Kulo tak nguli teng Makkah. Kulo tak ngono. Kulo ngewangi tiang-tiang niku. Kulo niati, ana wong butuh ngene, kulo ana wong omah niku sakit, kulo gawa. Ana napa yang diterakan ngoten, kulo terakan. Ana ngawal Mas Hajar Aswad ngapunten, kulo niki nggih ngapunten nggih. Alhamdulillah ditakdir ngawal Hajar Aswad. Tapi kulo mboten nate nyuwun arta mboten nate. Saat kepingin monggo. Tapi saya punya prinsip nek teko pisan ngambung pisan wae gak luwih teko iku. Nek rasa kangen kutuk wae.
Ngoten to. Artinya begini. Dengan menolong orang kita usahakan. Sampeyan nek sekat nulung wong. Nulung masjid niki. Nulung ngoten iki. Masih kalau nggih takmir. Takmir kula mboten nate pikir bingung-bingung anu Pak Ketua Takmir. Mboten nate kula Ketua Takmir ber 15 tahun. Dijamin 15 tahun. Kalau bisa nek ganti kula kan ngantos. Tapi kula yakin iki masjid pangeran. Sing nonton pangeran. Sing ngatek gak tepat-tepat wis minggir kabeh. Saestu. Dan tidak pernah minta-minta namanya. Jauh ini pangeran. Kalau yakin, masya Allah, iki omnya pangeran, sinoto pangeran, niatnya kudu pangeran. Tersebut, bismillah aman. Masih menoruh kali itu bismillah. Sampai takon saat bagaimana proses pendonaturan masjid? Tidak ada donatur. Nek sampe ngekei tak terima, tapi kon jaluk mo. Belum kau tadi kulo. Masya Allah. Tadi ngapunten nih, atus setiap memang masjid besar itu dimulai dari kepercayaan memang Pak. Kata niki wau, saya ini tadi sudah tanda tangan 157 anak yatim yang dapat masing-masing 2 juta setiap tahun. 2 juta dikali 157 berarti pinten? 300 pinten iku? Terus sekitar itu. Pokoke ben taun tokno niku. Digiar yatim sak kecamatan kota ingkang sekolah teng Nahdlatul Ulama. Kula tambahi tahiriyah ambek niki nggone menapa sapa? Pe muhtari apa? Fatimiyah. Itu yatim-yatim tok. Lawara, iki jati arek yatim ojo direni. Tapi lah. Dan itu maksudnya di sekolah. Saya kepin sekolahnya yang maju. Lorin sampun matur bibusin-bibusin, saya punya agenda seperti ini. Ini masuk dari bibir, harus begitu Ustaz, kita harus jemput bola, nggih bibir, doanya aja. Jadi 2 juta setiap masuk sekolah itu maknanya begini. Iki ngono hak ya arek itu. Ojo direni. Kadang-kadang kalau kepala sekolah sing iri. Ustaz, gen kula kok mek oleh didik. Kon kepengin bapak arek yatim ta mati ta yo bro. Ojo direni iki. Kok direni wae. Oh nggih nggih. Wis ojo. Iki data ya arek iki. Ya masyaallah Pak. Maka tolonglah orang. Maka raja ini yang paling istimewa adalah Anda punya kepedulian dengan orang lain. Dengan otomatis sembahyang sampean to. Nggih saestu, Pak. Sembahyang menika adalah hubungan pribadi panjenengan kali Gusti Allah Taala. Nggih, pribadi niku. Karena itu Anda nikmati benar. Sembahyang niku kudu padha, Pak. Ana wong dan ana wong kudu padha. Kadang-kadang kula ngirimno awak kula piyambak, ngirimno kanca. Sampeyan nek sembahyang mbek wong kok dawa surate. Nggih. Nek sembahyang dhewe kok ekspres kilat cepat anu tenan. Kulu kuliah kulu. Aja ngono. Nek sampeyan ambek wong dawa, sampean sembahyang dhewe ya sing dawa. Anda baca itu mulai iftitah itu dibaca. Sampeyan kuwi nek sembahyang sunat gak maca iftitah, wacaan iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niku ambek dieling-eling. Senajan sembahyang sunat. Senajan sembahyang sunat. Nggih, nek wis sampean ikrar niku baru Fatihah sampean temen iki. Fatihah di temen. Fatihah niku sampean gurukno. Nggih, sampean gurukno Fatihah tok. Bahkan ada ulama yang membaca Fatihah itu bismillah dengan alhamdulillah nyambung. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu beliau punya keyakinan di dalam kitab Fawaid bahwa apa yang mereka baca itu menyambungkan ada derajat yang tinggi di situ. Karena orang itu yakin bismillah masuk dalam kategori Fatihah. Kok diwaca gandeng? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu seakan-akan orang itu yakin. Dan karena yakin Allah memberikan derajat yang diangkat. Riwayat ngoten niku wonten. Jadi sembahyang itu sampe esok sampean nikmati, sampean pelajari. Oh. Bismillah Al-Fatihah termasuk rukun. Masih sembahyang tarawih kudu tak waca.
Tidak boleh menengwai. Sampai imami cepat. Tembriki misalnya imami cepat. Moconi wasol terus. Bismillahirrahmanirrahim. Sampai tetap kudu moco. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ojo menengwai. Nah ini. Ketika tahiyat, biasanya imami cepat itu. At-tahiyat. Assalamualaikum warahmatullahi. Sampai nanti salam. Sampai selesai no tahiyat sampai. At-tahiyatul mubarakatuh. Sampai sholawat Allahumma sholli ala Muhammad baru sampai salam. Nek dak daun gunane sampai sembahyang. Itu ilmu, Pak. Maka orang itu sama-sama sholatnya, sama-sama hajinya. Dawune Gusti Kanjeng Nabi ngeten. Tabarakallahu taala alladzi qassamal akla baina ibadi ashtatan. Maha benar Allah, maha berkah Allah yang membagi hambanya akalnya bermacam-macam. Orang sing pinter, orang sing boten pinter, itu ashtata. Supaya yang pandai itu bisa memberikan kepada yang tidak pandai. Sehingga diterangkan, sehingga hatta la yatasawiyah, sehingga sama. Ono sembahyangnya podo, hajine yo podo, sodakoy yo podo. Tapi satu seperti ngapunten, baina dzarrah fi jambi Uhud, seperti biji sawi, seperti semut muda sandingi gunung Uhud. Si jenis ganjaran kau pedih masih ini buatan. Napa sebabnya? Ilmu yang dimiliki. Ngapunten Pak, ngaji. Sampai ini buatan ngaji, buatan ngertos. Padahal wong dijak wiritan, ambek dijak ngaji, sik gampang dijak wiritan. Jak ngaji wangen. Kulang nate ngaji teng daerah niki. Mbah Nyai Gede Pinatih. Teng sarean Mbah Nyai Pinatih niku wonten langgari Yen Nur Samsi. Kula nate tahun 2004 kan niku. Dalam almarhum Cak Muat kan. Pusat ngaos kan. Kula paham teng mriku mboten wonten tiyang. Sing akeh kuburan niku. Kula pikir gak dirungono ndak apa-apa. Tapi sing mati ngrungono aku. Masih kula khutbah. Gak dirungono ndak apa-apa. Man. Sing penting sing mati ngrungono aku. Jeneng ngrungono kula. Wes, temenan, Pak. Tak delok kula ngaji pertama. Pertama nih. Sing ngaji wong telu. Mboten 300 lho, telu. Ngaji pertama iku launching, biasa launching akeh ana jajane. Mboten. Launching wong telu. Alhamdulillah. Sing loro turu. Asik iki. Dadi wong telu sing loro turu. Kare siji. Kula ngenten tok. Iki sing turu kare siji. Ya aku tau wong iki sing turu. Nek aku turu buyar kan. Lu nyoto niku, Pak. Tidak lama. Karena memang wong dijak ngaji niku aneh. Padahal kan Kanjeng Nabi ini ngajak ngaji Masya Allah. Ketika di Masjid Nabawi, Kanjeng Nabi itu masuk Masjid Nabawi, ana wong wiritan, la ilaha illallah, ana wong ngaji fikih, ngaji tafsir. Sahabat tanglet teng riwayat Al-Baihaqi ini. Kanjeng Nabi, ya Rasulullah ayyuma khair? Mana yang lebih baik? Orang wirid-wirid itu atau yang ngaji-ngaji itu? Dawuh Kanjeng Nabi, hada khair wa hada khair. Sing wiritan api, sing ngaji api. Tapi innama bu'istu mualliman. Hanya saja saya diutus oleh Allah untuk mengajar kepada umat. Ketika itu Kanjeng Nabi lenggah sampai singa ngaji ono nilai pesi. Ngene ngapunten Pak nggih. Dalam tataran kita orang ahli sunnah wal jamaah, wong ngaji niku regane larang. Nggih sak istri. Meniku wong apik kon mlebu swarga. Wong ngaji gak oleh. Gak boleh masuk surga. Kenapa gak boleh? Disuruh berdiam dulu mencari siapa-siapa yang pantas untuk disyafaati. Allahumma shalli Muhammad. Karena sekat ngaji, arek amen duwe anak amen ngaji dong, amen ngaji terus. Saya masih kulo tetap ngaji, Pak. Hobi kulo mau coba. Saya seneng. Kulo olahraga seneng, bimbang seneng, mangan seneng. Paling kau ngaji seneng. Kulo naik ngaji betul pulpen biasanya. Ada pulpen, ada kacamata, mendapat kertas ketok. Kitabnya kulo tumbas, kulo mana nih sih? Tadi kulo mau coba muatok. Kalau terus akan biar ngaji ya mukti kalau Pak kelemahan Dewi. Tirmidzi saya baca sendiri. Kemudian kitabnya Hadad sudah banyak yang khatam. Wasan Nafiah dalam proses. Saya beli tiga khatam.
Risaladabil murid selesai. Nah, ini kalam hikam selesai. Jadi kulo mana nih? Nek ambek nulis wilingan. Nek sampean maca gadek nggowo pulpen ditakoni wong, apa isine? Enak, api. Isine api. Lah yo isine apa? Api. Tapi gak iso nerangno. Gak iso. Semestinya kalau Anda baca buku, satu paragraf ada satu pikiran, pokok pikiran dicawang iki intine. Oh iki intine. Ngoten, Pak. Kitab ngoten, iki isine, iki isine. Mangane ilingan. Nah, ini makanya istimewa. Makanya teng kitab menerangkan ono perkara sing gawe ilingan iki arek-arek sing ngaji iki. Situ sing gawe ilingan apa? Pertama, ojo mangan kecuali iling pangeran. Itu cara kita ingat kepada Allah. Melatih iki. Jangan kau makan kecuali kamu ingat Allah. Tegese mangan sembarang enggak apa-apa. Ojo ali bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, alhamdulillah, bismillah. Itu Anda sebut itu. Kenapa? Itu asupan besar untuk membantu otak jenengan. Maka ingatlah Allah. Nomor kali, ittaqillah haitsu ma kunta, nang di dinding pangeran. Ngenterangkan sembahyang khusyuk ini carane, ingatlah Allah di luar salat. Maka akan salatnya akan baik. Nek sampe nang njobone salat gak eling pangeran blas, momor sembahyang lali. Ketakbir Allahu Akbar. Muda kabeh. Minyak goreng hilang ya opo jaman itu. Sembahyang mikir minyak goreng. Itu enggak baik. Kenapa? Di luar itu Anda sudah mikir selain Allah. Ini cara nilingan. Nomor telu. Salli rakaatain fil lail. Walau kan rakaatain. Sembahyang orang rakaat senajan dua rakaat waktu malam. Senajan dua rakaat. Niku sing lari kuliah gare pinter. Lari mondok gare mancep niku sembahyang rong rakaat walaupun malam itu dua rakaat saja. Itu lah. Nomor 4. Nyekel wudu. Wong nyekel wudu minimal acara ngeten. Nyekel wudu. Ngaji nyekel wudu. Nyambut gawe nek iso mabet nyambut gawe nyekel wudu. Nek pas ngulang kula iso, tapi nyambut gawe. Nyopir nyekel wudu, mabet, nguyang-nguyung-nguyang-nguyung wae. Iku, tapi ini iso nyekel wudu. Kok ada kober nyekel wudu, masih nyopir nyekel wudu. Orang memegang wudu itu diterangkan kalau mati, maka nanti dibangkitkan nyekel wudu. Itu sing istimewa. Jadi man mata ala ma'asa yuhsyaru ala ma mata. Orang mati nurut biasanya. Kami delok. Wong biasa sembahyang jamaah. Oke, sempatan gojo main jamaah, mari nanti wafat. Biasa sedekah. Nanti sempat sedekah dulu. Ditutup ketika kebiasaannya dan dibangkitkan menurut kematiannya. Nek pas waya mati nyekel wudu suci. Pas waya mati ikhroman, ikhroman. Pas waya mati poso, hukum nih. Itu makanya benar itu cerita Gus Ba ini tentang khilyah itu ada saya baca. Ketika Sayyidina Umar mau dikeroyok, wis ngipi. Abu Bakar, Umar radhiyallahu anhu sudah bilang, "Engko buka mek kanjeng Nabi ae." Tegese engko mati, buka mek kanjeng Nabi. Sayyidina Utsman terbunuh posisi nyekel wudu dalam posisi puasa. Nanti ono wong mati poso, meni buka ambek Gusti Allah, mek kanjeng Nabi. Nah, makanya wudu. Apa nah, dhewe dereng saged maksimal. Sing soro nek ati turu niku. Mangel. Sampe nanti turu nyekel wudu. Ojo kejempok ambek bojo. Ya apa carane? Angel sampe yo apa ya jempok-jempok wae. Oh ya jempok-jempok wae. Angel ini. Sakit ya apa carane? Ah maka nih kalau sanjang, ono ijazah. Sampean nek ati turu nek kula nggih dijajahi seorang mursyid dari Hakon Mustafa Masud itu nanti sanjang kula ngeten. Teng adkar wonten. Suwun dewi anak bojomu. Nek nyuwuk gampang, nek alkar ngeten. Sak durunge anu cebul sik. Sampeyan maca
ayat kursi sih, ayat kursi di bawah. Ngadaten jenengan maos napa niku akhir Al-Baqarah. Amanur Rasulullah. Mari ngoten. Pas wae tangan jebul sih. Maca kulhu sepisan atau kulhu ping telu. Al-Falaq An-Nas. Mau diusapno nang anak bojo. Nggih. Nyuwuk-nyuwuk. Nyuwuk kan jenengan habis ngengken. Bendal. Siti Aisyah niku wedha kanjeng Nabi sakit, sing mau Siti Aisyah tapi sebelum teng tangane kanjeng Nabi. Menurut astar kanjeng Nabi diusapno nang awake dhewe. Tabarukan liya din Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah nek sampean sampean niku. Ngono kuwi cok nek sampean bapak-bapak niki turune keri. Sampean jam 8 wis turu, ati nyowok ya apa? Sampean sing disowok. Oh jam 8 wis turu. Nek esok ampun ten Pak, diadani santen. Anak betik kula adani, Pak. Kok ngoten? Hewan betik diadani. Nek kula kula adani. Ustaz itu kan bid'ah. Nggih tapi ono. Dadi ono sing ngomong betik-betik kula adani. Kula anggap cara ngelanggar ngono ae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Asih insyaallah tembus itu Pak, betik. Makanya terangkan, nek sampean kepengin ngomong niku mlebet teng yoga sampean, sak durunge subuh usahakan baca Quran. Wis iku asik qaulan sadidang itu niku. Kaul yang tepat di sini, yang titis sadid itu adalah engkau membaca Al-Qur'an sebelum subuh. Sampean nuturi anak sampean, saiki koyok gak direken, meneh mlebu nang atine. Allahumma shalli ala Muhammad. Astu niki, sampean niki pokoke sak durunge subuh maca Quran. Durung adzan niku kok Quran. Iku sampean nuturi. Lho sok ngono. Sotok ae. Ketok gak direken wis jarno. Mancep niku, Pak. Srep murmurane kuat niku. Mungkin muncul lingkit. Masih wong bedhi ya wis ta. Kok balik ngoten niku bener kan dawuhne setunggal bunyain niku medunten sat wingi bener itu. Baca aja sebelum. Makanya wudu. Nggih, wudu. Yang terakhir. Barang limo sing gare ilingan. Napa? Siwakan. Nah, siwakan masuk kula nggih. Itu ndak ya siwak. Wong siwakan niku nggadahi khurujur ruh niku siwak. Siwak niki nggarai khurujur ruh gampang, metune ruh meniki gampang. Wong mati gampang ahli siwak. Makanya ngapunten, sampean duwe siwak lak mesilang. Setane ndak terima. Amin dulu. Sampe tuku siwak, piro ya ilang. Makanya ojo wedi, jare waran dhewe set. Ilang tuku maning. Wong ngono montor elek lho tulisane bejat tuku maning. Nggih. Apa maning siwak? Lah ngoten. Wong montor Pajero panas do njero lho tulis bejat tuku maning. Astrea Prima damun gak enak ditulis sih. Rusak tuku maning. Yo bener nek ngono. Lah sampe yo ngono, siwak ilang tuku maning. Yakin Pak Niko. Gae gampang no pikiran. Ngenteno sing penting malih itba kanjeng Nabi. Dan itu memudahkan roh keluar. Makanya jangan remehkan sholat. Kanjeng Nabi lho atine apik seru Pak. Laula an asyqa al ummati la amartuhum bisiwak inda kulli shalah au inda kulli wudu. Kanjeng Nabi niku ngapunten nggih. Wong e alus seru. Andai kata gak ngerepot no umat pure, ya tidak tak kau konsiwakan area-area ini. Lu kan jinak dulu, ngapunten, ngiten nih lo, angel apa sih? Gak angel pak. Nek sikat gigi, angel sampean. Si adik tu kok pasta gigi odol, si ngiten, ngiten tak lo? Kan jinak bi, hati nih sampai ngiten. Coba gak ngerepot no area-area, tak kau wajib siwakan. Iku saking senengnya kan jinak bi tu jenengan. Supaya besok anda roh keluar tidak sakit dan mudah keluar. Ojo omong itu, ojo siwakan ku gampang mati, ojo omong. Mau cari gampang metur, wil, gampang mati, ojo omong. No, ojo anak tulisan ni. Sing jelas, Gusti Kanjeng Nabi, boten enak kan jadi. Laula an asyqa ala ummati, andai kata itu tidak memberatkan kepada umatku. Tak kongkol. Kaya sungkanan kan Nabi Pak Masya Allah. Kan Nabi ku hebat Pak, sungkanan. Nah aku itu, wajib, wajib. Wajib vaksin, vaksin. Kak aku, kalau nang mall, kalau nang mall.
Kanjeng Nabi gak. Padahal niku lho siwakan. Masyaallah. Salah sampai nek gak kenal Kanjeng. Kaya keranten niku para bapak, para ibu, recep monggo dikenali Gusti Allah, dikenali Kanjeng Nabi, kesane kula kalih panjenengan benjang dikumpulakan kali tiang-tiang soleh ini ampun biasa mau nanti suwe kulo karep kulo ngadeng juga suwe-suwe karep kulo ini mau ternyata nggih sak jam luwe iki jange muga-muga niki barokah ngapun ten kang kata insyaallah muga-muga masjidnya masih barokah sing dados takmir ikhlas sing nyumbang ikhlas sampe cekelan pangeran mawon insyaallah mantep sedoyo mantep iki. Semua yang menjadi hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kulahiri kali doa nggih. Semoga apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah dan diridhoi oleh Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan yuafi ni amri ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sultanik Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad habibil mahbub syafi'il amrijil qulub ala ali wa sahbihi sallam ya Allah Allahumma ja'al khaira umrina akhirah ya Allah atusaken umur ingkang sae umum ingkang terakhir wa khairu a'malina khawatimah ya Allah jadikan amal yang terbaik tutupan kami husnul khatimah ya Allah wa khair ayyamina yawma nalqak jadikanlah ya Allah hari terindah kami ketika bertemu denganmu ya Rabb Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban ya Allah wali barokah bulan rajab dan sya'ban wa balik ramadhan dan sampaikan kaulah umur ramadhan ya Allah sihat wal afiat ibadah saya ya Allah Allahumma ihtim lana bi khusnul khatimah ya Allah Allahumma ya Allah inna nas'aluka bi annaka antallahu alladhi la ilaha illa anta al-wahid ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahumma bihaqqi la hawla wa la quwwata illa billahi al-'alim ij'al awladana talan min banatina ya Allah wa ahibana muhibbina wa ahlahum min ahli al-ilmi wa ahli al-khair wa la taj'al wa ibadna 'ala kulli shay'in qadir ya qadiyal haja igni hajatina ya qadi al-hajat ihdi hajatina ya rab ya qadi al-hajat ihdi hajatina ya rab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina nar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha amin subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.